Selamat sore lur, masih bersama saya yang memeriahkan rasulan di Karubahan Bedoyo Kapanewon Bojong Kabupaten Gunung Kidul daerah istimewa Yogyakarta. Hari ini di tanggal 15 Juli 2026, dan ini satu-satunya pesta kira budaya yang melakukan perform di pertigaan Bedoyo, pertigaan yang merupakan penghubung menuju ke Kapanewon Rongkop, Kapanewon Semanu, dan menuju ke Kabupaten Wonogiri di daerah Ladimantoro. Manggon warga sing uripe gumantung marang raja kelawan kaya iso disuwur amarga lemahe sing subur lan sawahe sing amba. Saben mangsa panen rombong mari mesti kebak, mula uripe warga tansah tentrem lan makmur. Ing salah sawijining dina ana bebaya kang tumeka kang alas tuwa ing pinggir desa. Saka jero alas ngetokake hawa ireng sing gegi risik. Ing diwae dieweke mlaku tanduran dadi layu, gagang pari dadi garing, lan hasil tetanen dadi bosok sadurunge wayah panen teka. Ora suwe sawah-sawah sing biyen ijo royo-royo dadi kuning lan kepara padha mati. Para kadang tani ora entuk hasil panen sing cukup kanggo nyukupi kebutuhane urip. Menika cara wis ditindakake kanggo upaya bebaya iki nanging ora ana sing hasil andalani kekuatane polo rongko lumpuh kahanan sing saya abot dadake warga njaluk tulung marang loro tokoh sekti sing disebut amarga wani lan duwe kluyan ya iki parok lan yuk parok misuwur minangka corok sawarane sing ilmu kanuragan dhuwur lan duwe sakrono kula ya jeni kabeh wong bisa ini gedruk sawara sing kok gedhe lan trampil nalika peperangan. Sawise krungu kasangsaran warga parok lan gedruk mutusake arep goleki asal usul bebaya kuwi mau padha mlaku adoh lan liwati maneka warna bebendu padha nemokake panggonane pelaku ing sawijining lembah petak